Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala zil alaina al-maq'ada wa 'ilmika al-muqarraba 'indaka wa 'inda rasulika sayyidina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal ulama wal fudala, para alim, para ulama, para kiai, para kiai, para sesepuh, bini sepuh yang senantiasa kami ta'zimkan. Wabil khusus seluruh jamaah Masjid Jami', mugi barokah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiada ucapan yang indah untuk kita haturkan, untuk kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala selain daripada puji syukur kehadiratnya di qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kita semuanya masih ditakdirkan oleh Allah bisa bermuajahah di sini, majelis yang insya Allah barokah dengan tiada halangan suatu apapun. Rahmat salam semoga tetap terlimpah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Semoga yang hadir di majelis ini beserta keluarganya, anak cucunya ila yaumil qiyamah ditakdirkan oleh Allah senantiasa mendapatkan fasilitas husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah malam ini terlihat cerah dibanding kemarin, cuman masih ada sisa sedikit suara gendeng yang sejak kemarin kelihatan tenggorokan. Tapi pun alhamdulillah 2 minggu batuk ini sudah mulai meninggalkan. Tapi ya nikmat rasane. Pokoknya yang penting ngaji lah. Waya nyambut gawe, waya istirahat, waya ngaji ngaji. Sore wis ngono, oh enak. Waya nyambut gawe mergo awake dhewe ya butuh duit. Tapi butuh duit awake dhewe ojo sampai ndadekne atine awake dhewe niki hubud dunya. Kita itu hidup butuh makan, hidup butuh pakaian, hidup butuh tempat yang layak. Tetapi bukan berarti hati kita harus diisi dengan kebutuhan itu. Nyambut gawe kudu sregep, tapi jangan sampai sedikit pun hati kita ini terisi oleh dunia. Konteksnya ngoten niku carane. Makane wayahe nyambut gawe sing sregep lek nyambut gawe. Awake dhewe niku pun diajari kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi man arada dunya fa'alaihi bi ilmi. Lek pengen urip nek dunya mulya karo ilmu. Wa man arada al-akhirata fa'alaihi bi ilmi. Lek pengen akhirate mulya yo karo ilmu. Kerja sampeyan nyambut damel panjenengan seolah-olah besok niku kita hidup selamanya. Berarti awake dhewe mindset lek nyambut gawe sing sregep. Tapi ngibadah panjenengan sedanten seolah-olah besok itu tiada. Berarti nopo konsepe awake dhewe niki urip ten donya ya harus bisa survive di kehidupan dunia ini, tapi jangan lupa kita punya kehidupan di akhirat kelak
yang harus kita persiapkan. Pun. Lah untuk mempersiapkan kehidupan akhirat pun ya ngeten iki ngaji. Ngaji niku cara yang paling mudah lebur dosa niku carane ngaji. Budal ngaji awake dhewe mesti ngapura dosane kali Gusti Allah. Senajan to mriki ya semerem-merem. Sok-sokan rada-rada kesuwen jame ngaji ngantuk-ngantuk. Tapi jek kuwatir kok mulih dosane panjenengan pun kelo. Lho niku janjine Kanjeng Nabi. Lek maca istighfar kadang-kadang ngantuk bablas ilang. Tapi diduduk di majelis ilmu panjenengan ngantuk budal dijaluk ning ngapura karo malaikat. Budal dijaluk ning makhluk yang panjenengan lewati, ono waktu, ono wit-witan. Makanya yang semakin jauh rumahnya, maka ojo istilahnya ngesulo. Lek panjenengan niku tolabul ilmi kok griyane adoh, rumahnya jauh, justru semakin banyak yang mendoakan, memintakan ampun panjenengan. Enak mboten? Enak. Sing tuwiti Mas Eri. Nyebrang dalan tok. Tuwiti lho. Nah, sing ngatur ini malah peneran. Pun kita lanjutkan. Qul anad'u a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna wa nuraddu 'ala aqabina ba'da idh hadana Allah kalladhi istahwathu asy-syayatin fil ardh تسوته الشياطين في الأرض حيران له أصحابه يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Cerita yang kemarin. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna. Wingi kan putrane Abu Bakar Abdurrahman niku ngejak bapake nyembah brahala. Yang ceritanya kan ngoten. Pas nalika Abu Bakar diajak putranya, "Pak, ayo kita nyembah brahala malih." Dijawab kali Abu Bakar diabadikan ten Al-Qur'an niki, "Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna." Apakah aku harus nyembah sesembahan sing gak ono manfaate, sesembahan sing gak ono madharate kanggo kita? Kan ngoten. Apakah aku harus menyembah zat yang tidak bermanfaat bagi kami, zat yang tidak membahayakan bagi kami? Kan ngoten. Wa nuraddu 'ala aqabina ba'da idh hadana Allah. Sehingga kami ini akan kembali disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo napa digodha setan, dibingungne karo setan, gak yakin karo agamane Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gak yakin karo agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamangka Kanjeng Nabi niku mbeto agama sing hak. Hakun niku maknane benar, hakun niku maknane realitas. Sehingga ketika Islam hakun berarti Islam niku agama yang realitasnya memang benar, agama yang kenyataannya ya memang benar. Qul inna hudallahi huwal huda. Sehingga kita butuh petunjuk, sedangkan petunjuk yang hakiki adalah petunjuknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Katakanlah Muhammad, qul inna hudallahi wal huda. Sesungguhnya petunjuknya Allah niku adalah petunjuk yang hakiki. Wa umirna linuslima li rabbil alamin. Kami diperintah
untuk senantiasa pasrah kepada zat yang senantiasa memelihara alam semesta. Makanya awake dhewe niki pasrah ten Gusti Allah sing gawe alam semesta niki. Carane piye? Wa an aqimus sholata wattaqu, dengan cara negakne salat. Wa an aqimu lan yen to negakne sira kabeh as-sholata ing salat. Bahasa tegak salat niku maknane siji, salate secara syariah niku syarat rukune terpenuhi. Berarti gelem gak gelem awake dhewe kudu belajar fikih. Oh, takbiratul ihram diangkat. Ngangkate takbiratul ihram niki sunnah. Takbire niku wajib, niat di dalam takbir niku wajib. Nek cara Syafi'iyah, Allahu Akbar ngangkate sunnah. Niki carane negakne ngoten. Ngangkate sunnah, Allahu Akbar wajib, niate wajib. Kok mono-mono jenengan ngeten tok, ka Allahu Akbar. Lah niku lek pas takbiratul ihram niku salate gak sah mergo rukune ana sing ilang. Ngoten ditegakne salate. Maca iftitah niku sunnah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Niku sunnah. Ana sing ngomongne niku gak diwaca makruh ana. Tapi nek cara Syafi'iyah niku sunnah. Doa iftitah niku kabeh ana 11. Gak usah eker-ekeran, sampean milih endi sembarang. Paling jenengan apane sitok, kula apal loro. Jenengan apal pinten? Kamu kok donga iftitah niku kabeh 11. Jenengan tinggal itu kitab napa niku fikih. Lek fikih yo cuk fikih Syafi'i ya men mek sitok. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Lek Ahmad bin Hanbal Allahumma ba'id baini wa baina khotoya. Lah iki oleh ndamel niku serasa kere-keran. Kabeh 11. Dan kitab Gunyah niku diterangno ana 12. Jenengan pilih endi? 11 ning 12, ana 11. Jenengan pilih endi terserah. Tapi sing jelas doa iftitah niku 4 mazhab mengatakan sunnah. Mergo niku dadi dalan tawajuhe awake dhewe. Corok bin ati niku saged tawajuh niku carane maca donga iftitah. Allahu Akbar kabira. Allah sing maha agung. Wa subhanallahi bukratan wa asyila. Pagi sore kami senantiasa mensucikan Allah. Pagi sore kami senantiasa mensucikan Allah. Makanya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Setiap Allah niku maha agung, pujine Allah niku akeh. Wa subhanallahi bukratan wa asyila. Setiap pagi, setiap sore kami senantiasa mensucikan Allah. Nek cara maknane. Inni wajjahtu wajhiya, sesungguhnya saya ini senantiasa menghadapkan wajah saya. Wajah zahir kalih wajah batin. Lek wajah zahir, inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardi, niku maknane wajah batin. Sesungguhnya saya ini menghadapkan wajah saya ini kepada zat yang menciptakan langit dan bumi. Niku tawajuh. Donga iftitah niku maknanya tawajuh, suatu cara agar kita ini wajah batin kita ini bisa tawajuh, punya rasa menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku donga iftitah sunnah. Diwaca sadurunge maca Fatihah. Maca Fatihah niku rukun. Maca surat niku sunnah. Lho niku kawete kudu paham ngoten niku secara syar'iyyah. Bar ngono meneng diluk sajane. Meneng diluk napa? Tumak ninah. Jadi setiap
mau bergerak niku sakjane sunnah meneng dilu. Cuman ana sing sunnah muakkadah, sing sunnah biasa. Bar ngoten baru rukuke niku wajib rukun. Tumakninah fil ruku niku nggih wajib. Maca subhana rabbiyal azimi niku sunnah. Tumakninah ruku dilakoni niku sakwise maca tasbih oleh, diwaca sadurunge maca tasbih ya oleh. Berarti Allahu Akbar. Niki rukuke wajib, menenge sedhela bi qadri subhanallah niku wajib. Kenek didepekne ngarep sadurunge maca subhana rabbiyal azimi meneng delu niku ya oleh, utawa bar subhana rabbiyal azimi wa bihamdi meneng dulu. Niku sing wajib iki menenge malahan. Lek subhanallah niku malah sunah. Lek aja imame cepet wis rasa muni subhanallah menengo malah sah. Ngoten. Allahu Akbar ketika ruku niku diarani takbir intiqal. Lek Allahu Akbar nalika pertama kali niku diarani takbiratul ihram. Pun benten padha-padha takbire, sing pertama takbiratul ihram niku wajib, sing kedua takbir intiqal niku baru sunnah. Bar ngono sami Allahu liman hamidah maca niku nek salat dhewe panjenengan sunnah. Lek makmum gak usah maca, sing maca cukup imam. Pas nalika imam sami Allahu liman hamidah makmum jane menengae cukup. Garek langsung donga Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'na min syai'in ba'du. Jadi lafaz sami Allahu liman hamidah niku lil imam wa liman sallamu faridan. Jadi lafaz sami Allahu liman hamidah niku sing lafadzne imam utawa wong sing salat ijen. Jadi ora dadi makmum. Nek dadi makmum cukup langsung sami Allahu liman hamidah, mboten usah sami Allah, langsung ngadeg bar ngono ndonga. Rabbana walakal hamdu. Lho ngoten carane. Ada belum malah. Paham apa mboten? Lha niku awake niku kudu paham. Bar ngoten terus bar ngoten sujud. Sujude niku rukun. Menenge pas bar sujud niku sujud terus meneng sejiluk bi qadri subhanallah niku rukun. Maca subhana rabbiyal a'la niku sunnah. Nek panjenengan traweh saja imame cepet, mendingan juga rukune. Ojo nguber sunnah ninggal rukun. Allahu Akbar subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Lah tumakninai menenge malah ilang. Lupa tumaknina ra yo rukuk ngene karo maca subhan tasbih napa mboten saged lho niku berdiri sendiri. Nah, ngoten. Bar ngoten lungguh duduk di antara dua sujud kanthi maos takbir Allahu Akbar. Lungguh niku rukun, tumakninah meneng pas nalika lungguh niku nggih rukun. Dongane niku sunnah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fani dan seterusnya. Niku syariat niku nggih awake dhewe paham. Kullu ibadatin ruhun. Setiap ibadah itu ada ruhnya. Lek wis syariate awake dhewe paham. Oh endi to iki sunnah, endi to rukun. Terus bareng ngoten ana kaidah la ya'taqidu ruknin bi sunnatin wa sunnatin bi ruknin. Ojo sampai nekotne rukun niku dadi sunnah dadi rukun. Niku mboten pareng. Makane wis ora oleh nekot. Lek wis bareng ngoten baru masuk kaidah kullu ibadatin ruhun. Setiap ibadah niku ada ruhnya. Lah ibadah ini ku enggak enten ruhnya, ibarat menungso gak ono nyawa.
Ibarat lampu ana wujude lampu ning gak iso empan maknane lampune mati. Dadi gak ana cara gambar cara apa jenenge intifae gak ana, diambil manfaate gak ana. Makane ruh niku penting. Kullu ibadatin ruhun. Setiap ibadah itu ada ruhnya. Ruhnya sholat diawali dengan wudhu. Pas nalika wudu awake dhewe mbasuh muka diniati wudu nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Niate wudu wujude mbasuh wajah tapi hakikate awake dhewe mbasuh napa mbasuh hubbud dunyane awake dhewe istighali awake dhewe dengan dunia diwasuh kanthi istighfar wa taubah. Jadi pas awake dhewe ngusap wajah niku nawaitul wudhu'a li raf'il hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala niki syariate basuh wajah ruhe basuh hubud dunya bitaubah wal istighfar. Ya Allah, kula niki jangger melek tangi turu sing kula sawang donya. Jangger melek tangi turu sing kelingan donya. Jangger melek tangi turu jenengan sing kelingan apa, Bu? Waduh, iki sesuk anake wayahe ujian ndang masak lho. Gitu nggih. Bapake selak budal isuk. Urung dicepani seragame, sepatune diineng di lek DPR-ne. Loh, niku padahal awake dhewe tangi turu disunnahne ndonga gitu. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah aku sik diuripne sakwise dipateni. Lah nol bablas terus piye? Alhamdulillah. Maka pertama kali kita bangun nalika sakwise turu niku sing dipuji Gusti Allah wayahe ngono, wayahe. Tapi lek tak delok sawang-sawang kaya eloko sing donga. Tangi turu alhamdulillah minimal alhamdulillah Gusti kula kok sik dikai urip. Ngoten. Niku lek cara Jawa, lek cara Arab ya alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Alhamdulillah terhadap kami memuji kepada Zat yang telah memberikan kami kehidupan setelah kami diberi kematian. Maksudnya mati sing etok-etokan latihan ngono. Sewengi mati berarti uripne uripne malih. Lah diterusne rak ya tanggane iso tahlilan bengine. Niku sing pertama. Bar ngono terus basuh tangan. Bar basuh muka, basuh tangan. Ruhnya syariatnya basuh tangan. Tangan dikasih air sampai siku. Niki wajib ditambahi sak cakepan niki sunnah. Makanya nek basuh tangan coba siku tok ditambahi sak cakepan. Nah, carane ngeten nggih. Nah, dibalekne nek 1, 2, 3. Awake dhewe ora awake dhewe lah lek kula mboten. Dadi biasanya sing keren kan ngeten. Yo sah, ngomongnya sae sah. Tapi sakjane sifatun nabi fil wudu niku ngeten carane. 1, 2, 3. Niki sak ditambahi sak cakepan. Syariate nekakne banyu tentangan. Ning ruhnya adalah napa niku awake dhewe ngistighfari tangan. Njaluk ning ngapura tangan. Mergo napa? Awake dhewe niku disimbolne kaya tangan sering ta'alluq nek ngene sak liyane Gusti Allah. Sering butuh nek ngene sak liyane Gusti Allah. Padahal awake dhewe kudune butuhe nek ngene Gusti Allah. Lek sumpek ngono sing dikelingi peh sapa ya sing kena tak utangi. Ngono lho. Sing dikelingi sinten? Sak liyane Gusti Allah dhisik. Padahal kudune awake dhewe dhisik Gusti Allah. Iya jane ilmune eroh, tapi praktek sih.
Praktek lho, sing penting iki praktek penting. Jadi ketika kita susah niku sing jenengan pikir pertama kali niku sinten? Allah napa makhluk? Lek panjenengan niku ketika susah sing pertama kali diingat adalah Allah, jos. Pancen niku sing dikarepne Gusti Allah. Lakune nggih ngoten pancen. Tapi nek panjenengan sompet, sopo iki sing kena tak jali dulu. Sopo iki sing kena? Dhisikne Gusti Allah dhisik. Ya Allah, pripun iki lek panjenengan nata. Lah ngono carane. Lho ngeten iki kudu dilatih. Kok panjenengan susah butuh sembarang. Pertama kali dhisikne Gusti Allah. Gusti pripun iki lek nata jenengan. Jenengan nulungi kula liwat sinten iki. Lah ngono sing pas kudune. Mboten pas mau nenteh iki. Sapa sing sekira tak jali dulu. Sapa sing sekira tak jali utangan sapa. Lho, niki penting, praktek ngoten niku penting. Kersane nopo? Jiwa-jiwa usul, jiwa-jiwa dasar awake dhewe niku muncul. Lek mboten dilatih senajan to omongan, niku sulit, Pak. Jadi dilatih sing penting. Jadi bar basuh wajah, basuh tangan, bar ngoten ngusap sebagian kepala. Harim sya'ri wa basyari 'alan nar. Sing bener ngeten carane. Banyu diparingi banyu ngeten. Lek ajake tangan loro kangelan tangan sitok nggih mboten napa-napa. Tapi ngeten sing paling penak. Nggih. Ngeten. Ini kan Nabi ngeten iki enggak nyontoni, tapi lek cara Imam Syafi'i sah. Maka logikane apa sing demok tentik harus dianggap sirah, ngono nggih. Jenengan nyontek tik lho iki sirah iki aja didemok. Didemok kene ya iki sirah. Tapi nek cara Kanjeng Nabi sakjane lek nyontoni ngeten. Ngeten, ya minimal ngeten lah. Mungkin rada cedhek karo carane Kanjeng Nabi. Aja ngene aja ya. Rada adoh iki. Senajan to sah, ya sah mawon. Lho maknane napa? Awake dhewe ngusap sirah niki maknane tawadhu'an, tawadhu ten Gusti Allah. Ngakonono aku iki makhluk pancen punya kewajiban untuk ta'abbud ten Gusti Allah, mumaula ten Gusti Allah, menghamba kepada Allah. Maka disimbolkan dengan mengusap kepala niki maknane napa? Tawadhu'an, tawadhu. Ojo kumedhi, ojo semuge, ojo keminter. Nah, ini yang paling penting. Ojo gemedhe, ojo keminter, ojo semuge. Tawadhu'an. Jadi sing tawadhu'an, ojo gampang nabraki wong. Sing tawadhu'an. Jadi tawadhu niku hal yang sangat diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tawadhu. Lalu terus napa? Ngusap suku, basuh suku, ngesoki sikil ten suku niku. Niku doane napa ruhnya? Ruhnya adalah awake dhewe didongane ben saged istiqomah ing dalem dalane Gusti Allah. Sabbit qadami ala sirati yauma tazillu fihil aqdam. Ya Allah, panjenengan tetapkan suku, panjenengan istiqomah ini sikil kula niki. Ojo sampai kepleset saka syariate panjenengan di saat ono sebagian orang itu kepleset, ono sebagian orang memang ditetapkan di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Sakniki niku golek wong sing kepleset pirang-pirang. Sing golek wong sing kepleset pirang-pirang. Niku wudu, ruhnya wudu. Bar ngoten salat, ruhnya salat, ngadeke salat niku maknane alif. Alif niku alfun sitrullah. Alfun sirrullah. 1000 rahasiane Gusti Allah. Makane awake dhewe rukune lek diusahakan lek salat niku ngadeg. Lek pancen gak ono uzur, gak iso ngadeg niku baru lungguh. Gak iso lungguh baru turu miring. Gak iso turu miring baru turu lumah. Gak iso lumah bil isyarah. Gak iso nganggo isyarah ya disolati. Lah piye? Gak iso nganggo isyarah ya disolati. Kau tambekane. Ini salat. Ngangkat tangan maknane napa? Maknane awake dhewe
boten saged napa-napa. Dhaifun. Kullu makhluqin dhaifun. Allahu akbar. Kula niki sone napa to Gusti? Kullu makhluqin dhaifun. Setiap makhluk itu lemah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngangkat tangan. Angkat tangan itu lemah. Lek wis awake dhewe ngakoni kullu makhluqin dhaifun sing dirasake napa af'ale Gusti Allah. Alhamdulillah awake dhewe sing disolatne karo Gusti Allah. Di saat mungkin tetangga kita, mungkin ono saudarane kita, mungkin ada teman kita yang tidak digerakkan sholat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bejo panjenengan sik digerakne sholat kalian Gusti Allah. Bareng ngono donga iftitah maknane tawajuh madhep ten Gusti Allah ning jasate madhep ten kiblat. Batine madhep ten Gusti Allah, maca Fatihah, diiftitah dibuka kali Gusti Allah Fatihah. Fatihah niku salah satu rukun qauli sing wajib diwaca. Maca Fatihah. Makane Fatihah niku termasuk donga. Kullu napa suratul doa. Fatihah niku salah sijine ya termasuk diarani surat doa. Suratul munajah, surat untuk bermunajat kepada Allah termasuk Fatihah. Makanya ono kiai niku amalane Fatihah ping pira 313. Jenengan nek pengen diparingi ijabah dongane mandi wiritane Fatihah ping 313. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Tak delok-delok ra patek betah. Tak sawang-sawang wiritan Fatihah 313. Yo gelem lek pas ana acara tok. Lek kon ijen-ijen wah betah. Makane suratul Fatihah, suratul munajah, suratul doa. Nek tafsir sawi niku didhawuhno. Carane maca Fatihah lek tinggi ndonga niku bismillah. Karo surat sing pertama niku mboten dipisah. Idza qara'tal Fatihata fasil al-basmalata walhamdulillahi rabbil alamin binafsin wahidin min ghairi qat'in. Lafadzine mboten gantung. Nek awakmu maca Fatihah ngangge donga Fatihah mung Fatihah tinggi donga. Niku carane maca bismillah karo surat ayat sing alhamdulillahi rabbil alamin niku gandengan. Ojo dipisah. Min ghairi tanafusin tanpa bernafas. Jadi satu nafas. Jadi ambil nafas baru ngoten lagi maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Baru lagi ambil nafas mari. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin dan seterusnya. Niku nek panjenengan pengen donga ndamel Fatihah ya Allah muga-muga daganganku lek dodol iki engko diparingi laris kula ndongane namung ten panjenengan. Mbuh piye carane panjenengan lek ngekeki dagangan kula laris Al-Fatihah. Ngono andalane. Maca Fatihah timbane maca donga sing angel-angel jenengan ra paham. Maca donga sing angel-angel malah gak ngerti. Karuan cukup maca Fatihah. Rata-rata sing apal. Penak mboten? Enak. Donga sing gampang maca Fatihah. Dongane anakku ujian, tak wacana Fatihah. Anakku kok susah, tak wacana Fatihah. Al-Fatihatu lima turid lahu. Fatihah niku wis dinggo apa sing kok karepno. Hadise sahih jenengan buka ten Muslim.
Fatihah niku diwaca tinggi apa ae kemen. Termasuk arepe awake dhewe ngaji maca Fatihah niku karepe mengko nek ngaji ilmune manfaat, ilmune barokah. Lek mulih ngaji gak apal yo minimal duwe napa niku duwe insting. Oh, lek iki barang sing elek, lek iki barang sing apik. Yo ngoten. Makane sadurunge ngaji maca Fatihah niku carane napa wa umirna linuslima li rabbil alamin kok wadon wa an aqimus sholata wa wattaqu awake dhewe carane ngenyangi perintah Gusti Allah carane pasrah teng Gusti Allah wa an aqimus sholata negakne salate syariate sing sae ruh hakikate salat ya dipaham lho tenan Pak, kula lek ngomongin sholat wis jan tenan. Kula hakul yakin hak lek sholat niku luar biasa. Luar biasa. Napa niku manfaate nggih luar biasa efek daripada ruhaniyah sholat. Wong niku nek gak sholat saestu tenan. Cara disawang niku ngguhno katon cahayane niku remeng-remeng koyok panjenengan ningali lampu LED sing wis entek masane niku wis redup ngoten niku. Koyoke urip tapi gak padang. Tapi nek panjenengan ku salat tenanan, syariate tata salat. Panjenengan hakikate salat panjenengan ngerteni tenan. Niku ibarat lampu sawang kowe lah, yo padang nggih nyawang yo padang. Sayangnya awake dhewe niku rapatek didudoi mripate awake dhewe. Cermin hatine awake dhewe kadang ya rada bunder kadang. Dadi rapatek ketok nyawang liyane ngono lho. Nah, makanya ketika cermin kita niku padang. Cermin atine awake dhewe padang. Tenan jangkrik ana wong liwat ning ngarepe cermin ketok, Pak. Kok teorine. Jangkrik ana wong liwat ning ngarepe dhewe, ngarepe cermin iki lho ketok. Cuman dibuntel adab napa mboten. Lek dibuntel adab awake dhewe gak gampang dangu. Wong kok kaya ngono. Ha ngoten. Tapi nek dibuntel adab awake dhewe niku mendel ndongakno ya muga-muga diparingi kawelasan kali Gusti Allah dan iso salat kaya awake dhewe. Ngoten ya. Wa huwal ladzi ilaihi tuhsyarun. Nyapa awake dhewe kon negani salat mergo wa huwal ladzi dheweke Gusti Allah niku lho zat ilaihi marang Allah utawa marang dheweke tuhsyaruna kowe kabeh bakal dikumpulno. Kenapa kita harus melaksanakan sholat, negakkan sholat? Karena kepada Allah kelak nanti kita akan dikumpulkan. Rakyo isin to Pak, awake dhewe niku rasul amal niku sholat. Pimpinane amal niku sholat. Nek sholate apik insyaallah kabeh apik. Nek sholate ruwet insyaallah sak teruse ya ruwet. Terus wonten Gusti Allah. Rapotmu sholat piro Mas? Didelok bijine papat. Dong kelingan sholat, nek gak kelingan ya ora sholat. Nek sing sregepno bijine piro? 100 nek cara cah sekolah. Rapote. Tak ya didelok rapote kali Gusti Allah. Ndah niyone isin awake dhewe diperintah nek donya diberi kesempatan ta'abbud ten Gusti Allah iso salat kok gak nglakoni salat. Wa huwa alladzi khalaqas samawati wal arda bil haqq. Allah adalah zat yang telah menciptakan langit dan bumi. Dan penciptaan Allah niku hak benar-benar nyata. Allah niku sing dadekne langit lan bumi nyata. Jenengan lek ra percaya golek pangeran sing iso nyiptani langit lan bumi, metu apa pangeran nek gak metu apa donya nek gak percaya karo Gusti Allah. Jajal golek pangeran liya sing iso gawe langit, sing iso gawe bumi. Baru jenengan sowan. Kula tak melok jenengan mawon.
ternyata tidak akan pernah menemukan Tuhan selain daripada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Walahul mulku yauma yunfakhu fis-sur. Allah niku zat sing ratoni dino yang memiliki hari yang disebul trompet. Saat itu trompet disebul. Allah yang memiliki hari, yang menguasai hari di mana kiamat itu akan datang. Saat hari itu trompet sangkakala ditiup oleh malaikat atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Alimul ghaibi wasyahadah. Allah yang mengetahui mana yang gaib, mana yang nampak, mana yang samar, mana yang jelas. Jadi Allah. Wa huwal hakimul khabir. Allah niku zat yang membuat hukum, yang menghukumi niku Allah Subhanahu wa taala. Makane awake dhewe ngaji, gunane ngaji niku mboten dadi hakim, ora gampang-gampang ngukumi wong liya. Awake dhewe niku ngaji ben awake dhewe niki iso dadi aji. Lha ngoten carane. Kita mengaji bukan untuk menjadi hakim. Ketika ada orang salah kemudian kita memvonis ini keliru, boten. Tapi kita ngaji itu fungsinya untuk menata diri kita agar lebih baik. Cuman kita punya kewajiban menasihati orang, ya sak cukupe mawon. Kang ngono ki gak apik, sing apik ngene. Ayo Kang, tinimbang ngono kuwi sampean teke akeh, tibakno ya gak dadi manfaat, mendingan ngene ngaji. Murah meriah, mulai sik digawani berkah. Tapi ngoten niki penting. Napa? Kadang niku awake dhewe niku mindset-e ngaji nek wis pinter gampang nyalahne wong. Maka fungsi ngaji adalah untuk menata diri kita. Ketika kita semakin hari semakin baik, rohani kita juga semakin hari semakin tawadhu ten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi awake dhewe mundak cerdas, mundak pinter, akhlake mundak tawadhu. Akhlak kita mundak tawadhu ten Gusti Allah. Ketika akhlak kita tawadhu, niku ibarat sembrani. Ibarat sembrani. Sembrani ini ngopo bahasa Indonesia? Nah, nopo sembrani ini? Oh, magnet. Saya padha mikir. Saiki suwi urip nek Jawa gak tau basa Indonesia. Nek urip nek Jakarta basa Indonesia. Ibarat magnet. Nek panjenengan pinter alim, akhlake sae, gak usah diomongi. Wong sing nyedhek panjenengan niku mikir dhewe. Wong kok kaya ngene, aku kok gak iso kaya ngene. Iya carane. Lho kok semakin panjenengan iku cedhek dan magnetnya sampai semakin luas, maka orang yang dekat dengan jenengan niku semakin tertarik pengen kaya panjenengan. Lho. Ora usah pamer-pamer. Ayo saiki awake dhewe kudu dadi wong sing apik. Sajane prakteke gak ngono. Sampeyan tingali sekian banyak hadis, sekian ribu hadis, sekian juta hadis. Niku daya Kanjeng Nabi cekak aos. Gek gampang apal yo ono hadis sing duwa niku yo ono. Tapi nek juaran rata-rata 1 2 3 baris entek. 1 2 baris entek. Dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku, cekak aos. Dawuh Kanjeng Nabi. Lah wae dhewe kokean omong. Ketemu kok ngalor ngidul. Lu Kanjeng Nabi sampe tinggali. Hadis-hadis Kanjeng Nabi titik. Makane ayo awake dhewe niku praktek. Awake dhewe ngaji wis 9 tahun. 9 tahun lah awake dhewe ngaji. Iki yo kadang rada kasar sithik lek ngomong. Awake dhewe ngaji 9 tahun. Yo mosok belas
Ora enak sing nyantol sing kena dipraktekne mosok ya belas. Lah yo iki jane sing Pak Karim iso mulak apa? Apa muridnya sing rapat nek paham-paham apa Pak Karim sing ra iso mulang gitu. Yo ditekoni ya. Lek kula jawab nah lah Gusti tugas kula nyampe no. Kula boten gadah hidayah sing paling hidayah panjenengan. Minimal pripun siji awake dhewe salate sing tertib, sing nomor loro salat niku dinikmati. Ora usah susu. Nah iki sing penting ngoten. Niku praktek titik-titik. Bareng ngoten pripun? Cari amalan yang saged panjenengan istiqomah. Jenengan senengane ndres Quran, ya ndres Quran. Jenengan sing senengane wiritan, ya wiritan. Jenengan sing senengane poso, diistiqomahi lek poso. Wis ngoten-ngoten tok mawon. Ora usah sing angel-angel. Abot-abot lan jenengan sing abot-abot tak kai wiritan malah ndak kuat. Maca sholawat sedina ping 10.000 mimiren jenengan. Maca ayat kursi sedina ping 1000 mimiren malah jenengan. Wis pokoke mau nglakoni sing sekira iso nglakoni. Ngoten. Lek amalan akeh amalan. Kowe sitok diistiqomahne maca sholawat, maca tahmid, maca takbir, maca tahlil. Sak senengane jenengan lah. Sing sekira panjenengan mampu nglakoni tek iso istiqomah, la iso ya istiqomah jumlahe, ya istiqomah wektune. Lek bar magrib ya bar magrib, lek bar isya ya bar isya. Pun ngoten mawon. Wah, kelak sawise padha ngantuk. Ini tak terus turu kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalil karim wa 'azimi sultanik. Allahumma la tad'alana fi majlisina hadha ya Allah dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la hamman illa farajtah wa la hajatan illa qadaitah min hawaiji dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq la aqwal wal 'afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.